matur nembah nuwun ngagem Mas Yus beserta rombongan. Iya. Mangga. Rina wangi ya. Dadi ati oh wong katoto alus gundul-gundul pacul-cul lenelek gundul pacul-cul kesusu karo nyandil jane. Nyicil-nyicil ora. Ora tau roh itu. Apa? Lah nyaput to repot. Hah? Anu, kantuku dua pecel ning lho kok. Sing pecel po wedhus. Ya kono ya. Nyapondol gundul. Nyuwun sewu, niki dalem. Nggih to? Berarti gak buka, tutup. Buka ya. Oh ya nyanyi dia. Mari aku karo anak tuyul ning ngono lho. Sirah kok weling-weling ngono. Mangga. Rina wangi. Gundul pacul-cul kembelek. Nggih, matur nuwun nggih. Tibake angel guyu untune ompong dadi. Badan kok kecore meneng, mbek untune ompong.